Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma yaqulu mongkonuli dawuh sapa Allah Gusti Allah Ta'ala mulur sapa Allah liyahya becik murid Israfilun malaikat Israfil wa hamlatul arsy lan malaikat kanggo waras fayahyuna mongko urip sapa malaikat Israfil lan malaikat hamlatul arsy di amrillahi ta'ala kelawan perintah Gusti Allah Ta'ala wa ya'muru lan perintah sapa Allah Gusti Allah Ta'ala mulur sapa Allah Israfil ing malaikat Israfil fayakhudha mongko ngarap sapa malaikat Israfil asura ing semprot wa yadhu lan nyerehake sapa malaikat Israfil hu ing sur ala fihi ing atase tutuke malaikat Israfil. Terus bukaaken kalau ini terus manungsa niku do cukul kaya janganan ngoten. Do balik kabeh jasate. Tapi dereng wonten ruwi ngoten. Dan dereng wonten ruwi do cukul sempurna. Terus jasate sing nalika teng alam dunya niku do boten lengkap, niku do lengkap, do balik kabeh. Terus Gusti Allah dawuh, Gusti Allah perintah yen menika malaikat Israfil pertama kali sing di perintah diken uripno malaikat Israfil kali malaikat sing nggawa arsy. Terus langsung keterangan ingkang sampun liwat malaikat sing kantun niku malaikat 8. Lah make sing digesangake rumiyin nggih malaikat 8 ngoten. Nah urutane ngoten. Terus malaikat Israfil kalih malaikat sing nggawa arsy sing jumlahe sekawan. Terus Gusti Allah perintah te malaikat Israfil supados niku betul semprong niku selung prete ngoten. Terus disalap teng tutuke. Tsumma yaqulu mongko dawuh sapa Allah Gusti Allah Ta'ala mulur sapa Allah liyahya marang uripake Jibrilu malaikat Jibril wa Mikailu lan malaikat Mikail fayahyani mongko urip karone di amrillahi ta'ala kelawan perintah Gusti Allah Ta'ala. Mantun malaikat Israfil kali malaikat sing nggawa arsy sekawan iku. Terus Gusti Allah dawuh
Jibril, malaikat Mikail. Summa yad'u mongko nuli mundang-mundang sapa Allah Gusti Allah Ta'ala maulur sapa Allah al arwaha ing pira-pira roh fayuta mongko nekani biha kelawan arwah fayaj'alha mongko dadosake sapa Allah ing arwah fisuri ing dalem sempro. Akhirnya maten-maten Gusti Allah niku mundang sedanten arwah maten diundang supados niku arwah-arwah niku ting semprongi malaikat Israfil maten. Summa ya'muru mongko nuli perintah sapa Allah Gusti Allah Ta'ala maulur sapa Allah Israfil ing malaikat Israfil fayanfukhu mongko nyebul sapa malaikat Israfil nafkhatal ba'ti kelawan sebulan nangekake. Terus akhirnya Gusti Allah perintah teng malaikat Israfil mongko roh-roh itu dipanggil mangken teng semprongi malaikat Israfil. Gusti Allah perintah teng malaikat Israfil supados nyebul semprong itu. Mulane pendapat sing sampun liwat niku wonten pendapat sing semprong niku selundhet niku disebul ping kalih, wonten sing ping kalih, wonten sing ping 3. Dados sing ping kalih ping setunggal niku kanggo nglemperno mateni ngoten. Lah mate sing nomor kalih niku kanggo muridno nangekno. Sampun fatakhruju mongko metu sapa al arwahu pira-pira roh ka'annaha kaya setuhune arwah iku anahlu tawon kaya malakan ngebai apa arwah ma ing barang baina sama ikan untuk ing dalem antara langit wal ardi lan bumi. Akhire matun disebul ditangekno roh-roh niku kaya tawon gembreng ngoten ngebai antara langit lan bumi. Fatadkhula mongko mlebu sapa arwahu pira-pira roh fil ardi ing dalem bumi ilal ajsati marang pira-pira jasad fil khayashimi ing dalem pira-pira janur. Dados roh niku nalika semprong disebul niku do balik balik ing jasate dhewe-dhewe. Dan itu mlebet liwat irung. Fatang syaku mongko sigar apa ardu bumi anhum saking niku ajisa dados pira-pira jasad niku padha urip sigar bumi dados bumi anyar. Summa qala mongko nuli ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikake musannaf kanjeng Nabi ngendikane ngeten ana utawi ingsun iku awal man kawitane wong tansyaku kang sigar anhu saking man apa al ardu bumi ngoten dikane kanjeng Nabi aku iku kawitane sing pertama kali sing pertama kali diuripno golongane manungsa ngoten niku sing diuripno sing digesakno pertama kali niku kanjeng Nabi iku ngendikane kanjeng Nabi ngoten. Terus niku pun disinggung awal niku kanjeng Nabi niku mantun digesakaken niku sing pertama kali golongane manungsa. Terus kanjeng Nabi mboten usah niku disebul semprong niku. Kanjeng Nabi berkesan dunia. Itu sing pertama kali kanjeng Nabi ngendikane kanjeng Nabi. Wa fi khabari akhara lan iku tetep ing dalam hadis kang liya anna Allah Ta'ala sedune Gusti Allah Ta'ala ida ahya ing dalam nalikane nguripake sapa Allah Jibril wa Mikail lan malaikat Mikail wa Israfil lan malaikat Israfil
yanzaluna mongko temurun sapa malaikat Jibril, Mikail, Israfil ila qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam marang kuburane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahum lan iku tetep ing dalem sertane malaikat Jibril, Mikail, Israfil al-buraku utawi buruk wa hulalun lan pira-pira pepaes minal jannati saking swarga. Terus wonten teng hadis sanes wonten. Terus sumbernya niku nggih ate hadis terus kita mas niki redaksi hadis dasar-dasar saking hadis. Terus macam-macam hadis niku wonten sebagian hadis yang nyebutaken nalika malaikat Jibril, Mikail, Israfil niku dikesanaken kaliyan Gusti Allah ngoten. Niku langsung temurun pados kuburane Kanjeng Nabi. Pados kuburane Kanjeng Nabi. Lah malaikat Jibril, Mikail, Israfil niki beto buruk ngoten. Kalih pepaes pakaian saking swarga. Iki khusus kanggo Kanjeng Nabi. Iki sing pertama kali. Fatan syaku mongko sigar anu saking Kanjeng Nabi apa al-ardu bumi fayang duru mongko ningali sapa an-nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Jibril malaikat Jibril fayaqulu mongko ndika sapa Kanjeng Nabi ya Jibril he malaikat Jibril ma iku apa hadzal yaum utawi iki dina matun malaikat Jibril, Mikail, Israfil niku teng madhare Kanjeng Nabi beto buruk beto pakaian pepaes saking swarga niku sigar bumi. Terus Kanjeng Nabi gesang ningali malaikat Jibril. Terus Kanjeng Nabi ngendika taklet teng malaikat Jibril iki dina apa ngoten. Iki dina apa nalika Kanjeng Nabi dibangkitaken. Fayaqulu mongko jawab tok ngendika sapa malaikat Jibril ngendikane ngeten hada utawi yaum iki yaum iku yaumul qiyamati dina kiamat. Hada utawi iki iku yaumul haqqati iku dinane kang dijanjekake to kang nyata. Hada utawi iki yaum iku yaumul qari'ati dinane ndodok-ndodokake. Terus jawabane malaikat Jibril ditangeti Kanjeng Nabi iki dina apa? Iki niki Kanjeng Nabi niki mantut dinten kiamat. Lah niki dinten iki ya dinten sing dijanjeni karo Gusti Allah sing nyata nggih dinten iki. Lah dinten iki dinten sing ndrodokno ati. Terus ulane keterangan masalah kiamat teng Al-Qur'an kok kathah termasuk diantarane nika wonten surat Al-Qari'ah, Al-Waqi'ah, Al-Haqqah, sanes-sanesipun. Lah niku nyata, bakale nyata. Fayaqulu mongko nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi, taklet Kanjeng Nabi ya Jibril malaikat Jibril ma ing apa fa'ala adawi sapa Allah Gusti Allah bi ummati kelawan umat ingsun. Kanjeng Nabi taklet malaikat Jibril terus Gusti Allah gawe kepiye umatku do kepiye sing ditangketaken pertama kali Kanjeng Nabi iku sing ditangketaken iku umat. Fayaqulu monggo jawab to ngendika sapa Jibril malaikat Jibril absyir bunga sira fa innaka monggo seduhune sira iku awaluman kawitane wong kang syaku kang nigar anhu saking man apa al-ardu bumi. Jawabane malaikat Jibril Kanjeng Nabi jenengan bunga seneng wong Kanjeng Nabi jenengan itu tiyang sing pertama kali maksudnya sing nigar saking bumi niku maksudnya sing pertama kali dibangkitaken Kanjeng Nabi saderenge golongane para manungsa
Sing pertama kali zaman rumiyin Kanjeng Nabi Adam ngoten. Lah niki bakale dinten kiamat pertama kali golongan manungsa Kanjeng Nabi riyen ngoten. Ngoten niku ngendikane malaikat Jibril teng Kanjeng Nabi, gampangane jenengan seneng Kanjeng Nabi. Seneng ngoten jenengan sing pertama kali dibangkitno. Summa ya'muru mongko nuli perintah sapa Allah Gusti Allah Ta'ala nuli sapa Allah Israfil ing malaikat Israfil fayanfukhu mongko nyebul sapa malaikat Israfil fisuri ing dalem semprong faidahum mongko iku tetep kedue makhluk qiyamun iku padha ngadeg yang duruna hari padha ningali sapa makhluk. Dados mantun Kanjeng Nabi digesanaken niku Gusti Allah perintah. Gusti Allah perintah teng malaikat Israfil. Nah, dados Kanjeng Nabi saderenge malaikat Israfil nyebul iki Kanjeng Nabi mung gesang rumiyin, digesanaken rumiyin. Malaikat Israfil diperintah kalian Gusti Allah nyebul, romprete sempronge deten nyebul. Dados disebul niku roh-roh niku do mlebet jasate terus do urip do ngadeg dhewe-dhewe do ningali langit kabeh. Ngoten. Lah niki wonten teng sebagian redaksi hadis ngoten. Dados napa sedanten niku nggih saking Kanjeng Nabi. Ngoten. Dados iku prosese manungsa dibangkitaken. Terus mangke macam-macam. Wonten sing nika perkara sing gawukna sing gumunna bakale teng dinten kiamat manggon wujud dina kiamat itu perkara sing gumunna iku kuwatah sanget. Terus wonten modele macem-maceme makhluke Gusti Allah sing namine manungsa ngoten. Wonten sing dibangkitaken nika modele niku awake manungsa sirahe kewan ngoten. Niku tergantung namane. Menawi nalika teng alam donya ngamale sae niku nggih padhang kaya bulan nika Kanjeng Nabi nyebutaken teng hadis. Terus tiyang sing senengane njogo suci, sesuci minimal ku nggih salat gangsal wedal ngoten. Purun salat sadene salat mesti wudu ngoten. Lah niku bakale teng akhirat bakal nggih padhang. Mulane sing bedakaken umat Kanjeng Nabi kali umat-umat sanese niku saking akare labete bekase wudu. Terus umat Kanjeng Nabi ketinggal padang. Niku saking asare wudu. Umat liyane mboten sami mboten. Dan iki khusus umat Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi mulai awal sampun diparingi nopo berita sing nyeneng ngoten. Bakal niku sing mlebet swarga rumiyin niku nggih ajene Kanjeng Nabi. Ngoten. Sak umate. Nembe umat-umat lintune. Nabi-nabi lintune. Mulane niki teng redaksi hadis niku disebutaken sampai niku Kanjeng Nabi Musa niku kepengin dados umat Kanjeng Nabi. Kraten Kanjeng Nabi sak umate iku sing mlebet swarga nomor 1. Sampai Kanjeng Nabi Musa kepengin dadi umat Kanjeng Nabi. Mulane kula panjenengan sedaya boten nyuwun dados umat Kanjeng Nabi terus kula panjenengan sedaya kali Gusti Allah didadosaken umat Kanjeng Nabi lan iki sing syukur sing kathah. Syukure sing kathah menika maos selawat sing kathah. Niku bentuk syukur wong Kanjeng Nabi Musa mawon kepengin dados umat Kanjeng Nabi. Napa maneh kula panjenengan sing mboten nyuwun ditakdiraken kaliyan Gusti Allah dadi umat Kanjeng Nabi sing duweni iman, dadi wong Islam. Niki kedah sing syukur sing kathah. Mulane termasuk maos selawat. Maos selawat niki termasuk nika rukunipun salat. Salat niku kedah wonten selawate. Nalika tasyahud akhir tasyahud kedah wajib wonten selawat. Mboten enten selawate Kanjeng Nabi ya mboten sah.
studio sing saiki mau selawat boten ting salat mawon ting salat mawon minimal sedinten sedalu minimal ping setunggal atau sapa ping setunggal dados wiridan para mugi-mugi mawon para panjenengan sedaya saestu dipun dados sebagai umatipun Kanjeng Nabi sing kula panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun di dunia ila akhirah amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Tawwab tub alaina ya Tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina warhamna wanzur ilaina